Sito mas satu-satu
Jajal. Siapa dulu? Mas Kunse. Ayo, aku Brono Mas. Kopi susu anget-anget, gedang goreng anget pisan. Disediakan hemat, no meja dasarane. Warung tenda pinggir jalan, asik asik si dodol poncil tempetan. Yorohan langganan hemat, kopi susu lale kangen. Wis anget kopi susu riko mbok rotia gawe awak seger lan uga tambah tenoko kerja goreng iki caketan iki kono aduh kuliah enak kuliah belakang riko. Ya selanjutnya sama Anyar. Mas Excel request lagunya apa? Pedot. Gulu pedot. Aring-aring bakar ikan campur sawi sampai kering uli isun mikiri. Gedang rojo sajorong dipangan condong tipiak urung mamae romari nyanyi yuk dua tukang diarat di pasir sir melok iki hukum yang keli onore gir arep ketemu awak langsung naksir kelibetan koyo kelangan pikir nopo arep ketemu isi gari gantian siapa yang belum ya ayo Agak lain weh. Mas ngomong mas sampai ini kok baru sih dalam koncone sampean sing teko Papua itu Kulu. sampai ini kok merusak acara mas aku bisa ngajari anak-anakku joget Malain kembali iso menghibur masyarakat Gedang kini khususnya diundang tuan rumah di sini sampean malah teko gawe sarunge diklik Balang. oh sampean pengen kulu-kulu pisan yo sik ayo ning kono ning ngarepe tuan rumah ada Prono iso apa ora kudu iso apa ora carane ngene lho pulu Anyar. ya apa oke itu iso sampean kan ayo jajan ning kono sik ya Dek ya ayo kono Ini mbak ada dong. Ada itu. Ayo kita di tuan rumah kok malah ada su. Sampai di. Aduh noda. Mas Buiman, kari ireng larini. Mas Buiman, kari ireng. Punya apa kok kamu? Pedot gulu nih. Oh pedot gulu nih. Mas Buiman di pedot gulu nih.
sani. Wah. Untuk koyo Excel mau gitu. Excel. Bener. Piye Sel? Mau lagune. Gulu medot Romo. Bulu meteng. Piye lagune? Ada. Aduh apa? Ditantang sampean aja dienteni mbae. Si Bini manten tak keluar. Tek kadok Mas ki adiknya. Tek kadok Mas. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Salah maning. Kalem-kalem ini lho. Kak kalem. Koyo arek Bini iki mau. Lo ki mau kan gak ya dik ya? Gedang tidur. Ayo, piye, Kak? Jajal, ayo jajal Mas Esal kono. Mas Esal karo Mas Putra kono jajal ning arep jal. Nek kon ora mau. Yes. No. Kok yes no. Gak oleh akan dicilik Mas. Jajal ki ya Mas Putra karo Mas Esal. Halo, Mat. Duit. Wah, sopo meneh kuwi. Aku. 100 Mas. Main rebut golek. Koyo cimika cipiki ono dikek sangu iki. Bu Adi, ini selamat. Terus. Apa? Ayo jal. Mas Esal karo Mas Putra jajal delon kono Mas. Ongguan nih, Mat. Senaresan yo. Kita hepen tahu. Yo jelas di peta. Terjun di anak benda ya. Piye Mas? Piye dungone? Mandar akeh turunane. Apa kok akeh turunane? Yo dikei satu lesnya ke 5.000 kursi to anae kan. Sik. Sing 100 muga akeh turunane. Lah iki anakku papat akeh berarti kan? Mari. Turunanku akeh berarti 100. Berarti kalau Aku. Yo enggak nek aku penuh iki. Mat, kalau aku minta boleh. Sik. Halo. Ayo Mas. Dudu atu kanthi arani pasir. Toku kembyang keli ana ring pinggir. Arep ketemu awak langsung nasir. Gelibekan koyo kelangan pikir. Uwit kelop arane kelku. Diporong di pidung. Sik. Sampeyan disawer ojo ngisi-ngisini ya. Jajan kono. Sampeyan mau request sing alon-alon. Iya kayak itu mau. Ya, ayo. Yang ini loh. Nah, terus. Yuk. Nah, kono ya. Legend Mas on laut. Ayo di kono ngadepi tuan rumah ini. Aring bakar gedang campur sawi sampai kering uli esot mikiri gedang sacorok tiba codot ngamuk cari mau jaluk sing Ya kayak Excel mau loh. Mas, sing kamu bunyi Mas. Halo. Halo. Kampungan. Awan ada kerja. Kenapa? Tak apa? Dah. Halo. Ada, Rol. Satu. Tak kesini
cik. Oh. Cik. Oh. Tangan ini dari manten aja. Mas, Luar repot nampe kursi. Jadi yo. Ya mas. Dalam kamar tuh pepe. Mantan dua tak miramik tuh ngandu pepe. Bisa bini, tadi bini, bisa laki pepe tongkale. Nani nano. Gila. aku yang duwe pisan mas. Duwe pantun kok sampean. Ijo gendera londo. Warna putih ono warna ireng. Emas kuwi mah wong Banyuwangi. Apa ya? Wong cilik. Cik apa mas? Cik, saya melihat mas, sama ini sangat kelelahan sekali. Kamu mau duduk? Ya, sebentar. Kursi saya. Kursi. Monggo sik. Solong. Cik, duduk sik. Ayo. Duduk. Cik mikir. Duduk. Dipijeti nak. Ayo nak bapake dipijeti nak. Dipijeti. Apa? Anakku. Sampeyan lapar, Mas. Apa? Tak oleh. Mak ngeres. Sampai jajal. Nih, mamae sing lungguh kok aman iki lho. Lon. Lon nek mamae sing dipijeti. Mangkane ku sing genah nek lungguh. Sik, Mas. Sampeyan luwe. Sik luwe. Sik Roman sik. Ayahe luwe. Cekelno mikir sik nak. Beri donat. Tiba-tiba sawer donat. Sawer donat. Mas, iki ngono kocorku ngeredik, Mas. Ready. Ayo buka, Mas. Iki yo ngono, Mas. Iki apa jenenge iki, Bu? Rotine yang ready, Mas. Iki kono donate bolonge tengah, Mas. Ngerodu. Minum. Yo kae mangan iku, sing akeh bapake ben waras be. Minum, Mas, minum. Diminumi. Oh, minum. Mas, mie tak gawe teh, Mas. Mas, mie tak gawe teh. Dikunyak. Iki lho dipanen wong rumah ora dikunyak lho. Dikunyak. Lalu gosip. Apa tadi? Aduh, kabeh noro nak. Malah di pertengahan terus nyapo. Cerit-ciritan niku. Cerititan. Wah, lungguh. Ini. Pekon lungguh bapake ku. Oh, sampean iki didelok dhisik burine. Lho iya, anakku ya harus nakal. Matur nembah nuwun. Lebel. Penelitian lho. Mana kok kan olo. Mana yang sih kok sosok. Terus, Ya kok kan ini sosok. Apa beli? Kok kan ini sosok. Ya. Yang ini tahu.
Kapur. Ayo minum mas, duduk dulu. Ya, nah, dicek nah. Mas Esel, yang namanya Mas Esel sini maju. Nah, ayo nak, ayah api ini. Ayo diunjuk ke. Ya. Jan anakku pinter jane. Nyapa kok uduk ning kono? Panas nah. Itu kan anu ya Dek, itu kan teh anget ya Dek. Kokon nunggu bapak ibu kokon nunggu meneh. Boleh gimana Pak? Boleh ya, boleh lah. Haram panasan. Boleh dia mau betul. Koyo fakso. Beli minum boleh. Wah kopi meneh tak ketondu. Kon kopi ke minyak ya sing selamat. Kon selamat tak minyak kopi lo lagi nyawir 100 yo. Apa iya? Kok neng kopi ayo minum kopi kok. Ayo kopi nih, jaduk kopi bapak ele. Ojo nas panas kena. Monde kopi. Ini kopi asli Dewu mas. Ye. Ya ayo jangan ngombe. Sampai lagi. Aku jangan gawe kopi kok malah dibuang-buang. Oh. Yo pesan no bapak ibu. Kopi ben gak ngantuk. Tampan-tampan. Bukan bingkore. Ano, sampean aku iki. Yumo malam Sabtu paling jeneng Nyumbang kasih sama. Hindi nyo ngolip ako. Nakali kabeh. Terima kasih. Sampean aku lho. Oh, nak tugas. Sampean lho malah anak iki janji ngomong iki makanya dadi ini iki ayo. Ayo. Aku lek gur ngene iki pakai kalang nang sampean. Perang karo aku wani. Yo. Aku makan diri. Yo. Ayo. Ojo Melayu nih, ojo Melayu, bapak kok Melayu ini. Yo. Yo. Lagi ngapain coy? Lem apa itu?
bapak. Ayo. Jenenge jaranan ku yo pecutan, Mas. Aku perangan. Yo jenenge perangan ku ono pecutan. Ayo neng, sampe milih sing dhisik iki. Milih sik sitok-sitok. Yo, bebas putra sik. Yo, duduk sik. Yo. Saiki gak usah ngepecut dik. Ini pecutnya kumpul nih. Gak usah pecutan ya, Mas. Gak usah pecutan ya. Aku pengen pesan ditarik di bawah. Oh, Kak, saya gak usah pecutan. Ayo. Slow. Ake uang ini koro. Paling nyurni kok. Hah? Abu jadi. Anakku serba salah. Kayak ngeletes iki. Excel tadi. Yo, Excel jadi, masa tuh jadi.
kroso. Lu yang di tengah Dik, lu yang di tengah kono Dik. Geser Dik tengah Dik. Mas Putra. Mana dulu kan Yudi lo. Ayo bapak ibu terpilih. Ayo. Coklatnya Dek, coklatnya Dek. Ayo. Dek, oh. Ayo Dek, nantang rayain. Musik sing bingung. Oh, yo. Ah. Nanti saya kira Dek. Gawe kayu. Ya wes. Yo. Nyapa kok ora mampu? Anakku sik papat kok wis ora mampu. Bayarane padha aku sing nemen-nemen dhewe. Hitungan. Wis balik sampean balik ae nek ngono. Nang balik wis. Kon melok aku ayo ayo. Ah. Ayo melok aku ayo. Ibuke ben nandangi wong-wong kene. Heeh. Ibuke tak nyedek nang dhisik. Ibuke ben ngedol sak isine ning kene ayo. Adik-adik bubuk dhisik ya. Kuriku. Sampeyan dodolan kene, dodolan iki. Dodolan sak isine. Wong wis isine kucur barang ning sampean. Ayo nolong aku ayo. Ayo. Sampeyan bubuk karo ayah ya.
sampean tidur sama ayah. Ibu masih jualan di sini, jualan gombal. Tapi le payu sak isine. Masa sak isine? Dikira buat apaan? Sampean kan bawa tas yo, itu sak isine. Apaan ayo Pak? Yo. Apa nek aku dikenali tadi cerita no siksa kubur. Oh, sisa bubur. Adik masuk sama ayah ya. Ayo ikut dulu. Yuk, waktu ku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil ku kira pensil, nggak tahunya pensil. Waktu ku tolong aku nggak tahu yang ngomong. Ku senggol kira potong, nggak tahunya pistol. Sakjroning kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.